saiki. Aduh. Rondo. Lah kok isih sepi iki? Mas meruput sih. Iki ditabuh mendel teko. Iki sing penting iki. Sudah tembakau ya. Cake ngopo ngalamun? Gue wong rondo ngalamun tetep ra beres. Woi, kapan yang teko? Apa ngalamun nih? Wah, ya wis. Iya. Ulin nih. Piye to? Ya, kowe nganti wae. Lu golek sik. Wah, tahu. Gantane kok mau. Kentungan iki. Ora, kowe iki sing tak pikir bengi ngasih ngalamun kuwi apa? Ngene iki lho, Bu, ceritane. Nah, saiki kan lagi gempare maling iki lho. Iya to. Bendino iki do nguyak-uyak maling. Aku ora kecekel iki. Helah, kowe iki ngalamun ben bengi iki mikir maling kowe. Iya. Aduh, lah wong malinge ora mikir kowe. Wis mikir kaya Liring, Bu. Saniki wis ora udut aku lek. ndak kepiye. Patok mengkisen. Rogo tuwa mesti. Iya. Paling ku yo mbako ming turane iki nanging mbahmu. Sembarangan ora ngerti kebunku to kowe. Iki pertanian kene iki aku saiki. Kowe tani mbako ta? Ya, juragan. Ceritane tapi. Ceritane tapi ya. Iki piye wong rondo ora ana kancane. Jatahe sapa kok wong loro kaya. Lah kae wong deko. Oh, Bang, Weh, ya aman ora kan? iki jelas aman, bar tak tilingi sih. Jelas aman, iki lho senjataku. Apa kuwi? Linteng. berarti kowe sing nglintengi gendeng kuwi sore. Iki lagi dadi sore mau kok. Sore kapan? Iki mau aku lagi bar gawe. Ah, kowe paling. Lah ndi iki wedange kok gurjabem. Yo engko sik to, urung teko, sabar delok meneh. Wes jam 09.00. Suwayae kayak wedang rondo. Two thousand years later. Iya, wis mampir-mampir sik ngene lho, nunggu kene. Enggak. Kayumu dibuang sik kono. Lah wong lintenge gunamu karo iki apik iki. Ngepi. Yo iya, terus dibuang iki. Ndak. Kono-kono geser cah cilik babak iban. Oh, ora gone ora nyumet udut. Udut mabuk.
iki. Mas, wedangan sik, Mas. Wah, pas ngepas wedange teko iki. Lah iki tak jongko ya rumangsam keliling desa iki ora ngelak apa piye? Wah, ya patute ngelak. Geser rono sithik, Mas. Ya, ya, Mas. Mas. Nggih, monggo diunjuk. Wih, kok seger. Woi, mening iki. Iki mesti teh cap badak duduk to. Mening banget iki. Mening. Ajian. Cocoke rudut iki hitangane. Iki kan. Monggo. Wah, kowe Kelombotan. enak ngerasa wong. Oh, kowe mono gamu nginang nek omah Dek to. Nang kalih ngilo. Ora udut, cah cilik udut senai bapakmu. Kene iki serobot wae, Mas. Begini kowe ki nek nggawe topi nek koyo tutup toples ngono ya, Kang. Lha iki wingi iki. Saya kan tutup wingi, Mas. Tutup ada sego. Mulai rumangsamu ya. Mbako culong ya dienggo linting. Gua tak ngrasake mbako nek kene. Lah kowe sapa to iki, Mas? Lho, ngene Kang lho, hasil pertaniane dhewe. Oh, dadi Juragan. juragan mbako. Ora ono rambutmu kriting gitu. Oh iya, Kang. Nggonmu iki kabare piye soal maling iki? Wah, gonku ki ya padha. Dudu ora kecekel e. Ya Kene ya kene. meresahkan ini. Wah, jodoh wedi. Terus dikelilingi desane saiki. Dirondani. Sing nggon kene wingi, sing daerah lor kene wingi to. Ana sing diterorno kuwi. Tapi diuyak-uyak ya ora kecekel kok. Masa diuyak ngono kuwi. Ya piye iki? Tinggal turu ae. Lara antek bareng dicolong. Yo, jo. Yo aja duyak ning antisipasi wae. Lah piye? Ate kono ya aman to? Aman, jam 8 do metu kabeh. Do rondo kowe jam 09 do keliling. Berarti iki jatahmu rondo. Heeh, Jatah keliling. jatah keliling. Sing rondo kono ya ono. Ya enak akeh pisan. Yo, berarti mending engko turu kene wae. Lah aku ming cah loro karo iki ra ono kancane di. Ya kok gampang. Lah iki turu kene, Bro. Lah ora wis esuk begawe. Bali aku. Ya besok nek kerja ngati-ati. Saiki kan lagi usum koyo ngene to. Nek gawean cuci tangan, jaga kebersihan. Neng dalan yo nggo masker, iya to? Wah ya yo yang utama. Nek kono barang wis ana peraturane ngono. Nah iya. Sing biasane yo enek sing do melanggar barang. Jadi ngene, walaupun awakmu kuwi ketok ireng reget nih sing ngresikan ngono lho. Wah, sebule ya wis jam 1 wis ngantuk iki wedange ya wis entek. Wah, dasare rupamu ngantukan ya. Wah, aku yo melu ngantuk iki ya. Wah, dasare iki ngantukan yo an. Wis sosok gula darahmu dhuwur. Wah, kandhani kok. Smell turah. Mikir tak turu. Wah, tak melu turu bae. Wah, ya ngantukan lagi. Ah, sesuk mbak renane pengarit deh. Yo melu kono. Wah, iki tak pamit. Lho. Lah sesuk ndak krinan aku tangi. Aku sesuk begawe. Oh iya, bener. Sulali nek begawe aduh to cuci tangan ning arep mlebu kerja. Oh, aman aman. Hati-hati ya. Kepenak iki. Oh, hati-hati. Nah, iki rekmu gowo. Iki rek, Mas. Lah iya, Wah, rek ilang-ilang kowe. gowo kancane lho. Turu kabeh. Wah, main turu nek ngono. Bisa. Ya, nang bondo makro.
beneng. Setengah papat iki. Kenan sahur iki. Wih, ndak sing nang kono, berarti aku mulai sikil iki aku. Iya, anak opo iki? Sahur iki lho juga ngene. Setengah papat. Ayo sahur. Apa nih? Sahur. Paling kancamu tak buka ora? Rasane bareng ngira poso. Balik. Ayo buka yuk. Balik. Sudah kan? Ya, sejak gue hilang sih ora. Bisa kita sendiri ya. Hati-hati ya. Yuk. Tinggal menang.